Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kabeh, piye kabare? Tepangaken nami kula Meta Putri Alisya saking kelas rolas siji. Ing kene aku arep gawe video stand up comedy sing temane kehidupan sehari-hari. Nah, nang kene aku kadang mikir, wong-wong kok iso yo uripe santai. Nah, delalah aku dek kene uripe koyo perang sing koyo karo kenyataan, koyo sinetron 700 episode. Awak dhewe ning urip iki saben dina ketemu kahanan aneh sing kadang gawe tokak-takok. Iki urip apa prank sing gak mari-mari. Tapi ya wis, sing penting awak dhewe dina iki tetep iso guyu lan seneng. Tonggoku iki ajaib, Rek. Kabeh informasi iso dirangkum dadi siji tanpa gawe paketan data. Wingi aku metu nang teras, aku nyapu-nyapu, gak moro-moro ana ibu-ibu liwat karo besik-besik. Nunduk sithik, ngomong iri tapi sengaja diketokno lah nek rasan-rasan. Terus ngomong, "Nduk, iku mau motor pote liwat iku sapa yo?" Loh, Bu, kok takok aku? Aku iki lho nyapu duduk CCTV keliling. Terus nek aku nggawa plastik gede, iku langsung dites. Lho nduk nggawa apa? Blonjo kok akeh, tapi gak tau krungu kabare. Terus tak jawab, iki sampah Bu. Tonggoku langsung ngomong, "Lho alah, tak kira sampean mau masak-masak, kate ono tasyakuran." Loh, tasyakuran apa Bu? Tuku mie instan 3 bungkus saya langsung dikira tasyakuran. Kabeh tonggo iku gatekne uripe wong, tapi lek awak dhewe butuh bantuan, epok-epok padha gak aru kabeh. Tapi yo ngono ngene, iki sing gawe guyu rek. Tanpa nek tonggo uripe awak dhewe iku sepi. Tapi lha nek ana tonggo, apa maneh ana gosip anyar, uripe awak dhewe iku dadi rame kaya konser. Keluargaku iki lengkap rek karo karakter unik. Sing pertama, ibuku. Ibuku lek muring-muring mesti ngetokno jurus klasik. Cepet dan dimarekno. Ibu iki lho pegel. Ibu iki rek masih ngomong pegel, tapi energinya tetep 100%. Tapi digawe ngoceh mbek ceramah. Nek aku sing pegel, aku langsung turu rek. Gak iso aku muring-muring, soalnya energiku iku hemat. Sing keloro, bapakku. Waduh, lek bapakku iki entuk berita 5 menit, tapi komentari 5 jam. Kadang iku aku mikir, bapakku iki maca berita tah, nggih podcast. Sing terakhir iku adikku. Adikku iki gak tahu entuk oleh tugas resik-resik omah. Tapi nek masalah jajan nomor 1. Keluarga iku kadang gawe mumet, tapi keluarga iku sing paling iso nyenengno ati. Urip tanpa keluarga, wah, yo sepi rek. Ora ono sing iso ngelingno ojo lali mangan. Tapi mari ngono panganane dientekno dhewe ambek keluargane dhewe. eh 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 Pasariku hiburan gratis. Aku mlebu pasar, langsung disambut ambek bengokane wong-wong sing dodol. Ayo mbak, sayure seger. Seger kabeh. Seger model apa? Seger nek awak dhewe gak delok teko cedhek. Aku tahu nyekel seledri, rupane ku ketok suweger ngono, tapi sing disor. Lah kok koyo seledri dikum petang dino. Tawar menawar iku wis dadi ritual suci. Aku ngomong, "Bu, iki iso kurang titik ora?" Sing dodol iku jawab, "Wis paling murah, Nduk, iki ben aku yo gak rugi." Tapi nek aku ngalih 3 langkah ae, sing dodol langsung bengok. Ya wis gak apa-apa, aja ado-ado Nduk iki ae." Lah ket mang jarene rugi. Kok saiki ngomongnya malah murah. Terus nek aku tuku daging, aku delok timbangane, lek ongkone kuwi 1 kilo, iku sing dodol mesti nepuk-nepuk timbangane. Koyok pengen nambah angin 100 gram. Pasar iku rame, panas, sumpek, tapi anteng ambek sing jeneng urip. Kabeh modal wong iku ana, sing tertib ana, sing rebutan ana, sing rame yo enek,
Sing gak moro-moro nyenggol-nyenggol iku ya akeh rek. Numpak motor ning emo gede iku kaya ujian mental rek. Sing pertama, ana wong sing rating kiri tapi menggo ing nganan. Iku aku wedi banget rek. Uripku, nasibku, masa depanku kabeh tergantung ambek rating wong liya lagi. Kadang nek liwat pertigaan aku wis hati-hati, gak moro-moro ana bapak-bapak mlebu dalan gak noleh, gak rating, gak moro-moro melok join. Terus nek udan ya, jas udanku iku dadi penyelamat. Tapi masalahnya jas udan sing tak duweni iku bentukane kayak tas kresek ukuran jumbo. Nek nang tengah dalan angine nobrok, langsung nglambai-lambai kaya umbul-umbul 17-an. Terus masalah helm. Helm iku wis tak gawe rapi, tapi tetep ae iso gawe kodongku iki morat-marit mleyot nandi-nandi. Numpak pedah iku gawe eling rek. Ya wis lah, lah nek wis teko tujuan, keadaan sehat walafiat, iku wis dadi berkah sing paling enak ndek urip iki. Zaman saiki, HP ku luwih sensitif daripada menungso. Ngefoto panganan iku, panganane jek panas tapi kudu difoto gawe 15 angle. Aku tahu ngefoto mie ayam, terus koncoku iku ngomong, "Mbok yo digeser cahayane cek estetik." Lah, rek iki ku mek mie ayam, duduk foto majalah. Terus koncoku tahu selfie, captionnya, "Maaf, rambutku berantakan." Berantakan teko ngendi? Wong disureni ping 50, di hairspray ping 3, diedit ae ping 10, di katian dikei filter, terus mari ngono diedit maneh di Instagram. Sementara nek foto biasa langsung dikomentari, "Loh, kok kowe kok gurung adus ngono?" Soale pas iku ancen areke gurung adus e. Terus pas gawe status WA, iku ya lucu-lucu. "Jangan chat aku." Tapi dhek dhewe iku pengen ngarepno dichat karo wong liya, tapi lek temenan gak dichat, malah batin, koyo sepi yo WA aku. Nek bengi, pikirane wong iku mesti dadi aneh-aneh. Aku iki contohe, aku lek turu ning kasur, lampune mati, HP baterainya entek, suarane kipas muter, gak moro-moro mikir, lah nek aku dadi tukang cilok, bakal laris gak yo cilokku iki? Padahal aku dhewe gak duwe modal, gak duwe keahlian gawe cilok yoan. Kadang juga aku mikir masalah cinta. Nek jodohku wong luar kota, kapan yo aku ketemune? Padahal metu kamar ae jarang. Terus kucingku tak elus, terus aku mikir, kucingku ngerti gak yo lek aku sayang? Kucingku mek noleh diluk terus ngelus pulune dhewe koyo ngomong, "Matur suwun yo, ndek kene aku tetep dadi bos." Terus wingi bengi iku momen paling jujur. Mikir tentang bumi, masa depan, rezeki, padahal menisuke yo panggah mikir, aku saiki mangan opo yo? Urip iku kadang aneh, kadang yo jengkel. Tapi nek diceritakno dadi hiburan sing paling gawe guyu kemekel. Guyu iku obat tanpa resep dokter, tanpa efek samping, dan sing paling penting tanpa bayar. Apa maneh gawe BPJS. Matur nuwun kabeh, muga-muga awake dhewe iso ngrasakne lucune urip tanpa kudu stres mikir kehidupan sing gak perlu. Moga-moga awake dhewe iso guyu terus. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.